Kecamatan Pagerwojo Tulungagung, panjenenganipun Bapak Karji Saripit Garwo Kewah Putra Keluarga kinen hanjajeri menapa ingkang sampun dados sedyanipun kepareng matur minangka tananging basa saking keluarga nelakaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan awit rawuh handika sadaya bawa menawi anggenipun nampi rawuh handika sadaya kirang nuju prana wonten ing penggalih panjenenganipun Bapak Kepala Desa Pak Karji miwah ingkang Ibu Tumi nyuwun agunging sesamudra pangaksami